Kedongan miter tondo rondo kampung ojo wegah yo ayo kanca mbok ojo padha ribo sing tanggung kampunge aman nyoto ojo sembrono saiki wancine klilir sing padha turu wancine klilir saiki wancine klilir sing padha turu wancine klilir kancane tata lut kentongan witir tondo rondo kampung aja wegah yo ayo kanca mbok aja padha riba sing tangguh kampunge aman nyoto aja sembrono palapa saiki wancine nglilir sing padha turu wancine nglilir saiki wancine gilir sing padha turu wancine gilir ngene kok dijaluki main sore jarene nek an wis ora ana wong kon ngrambungi pilapi kok malah barbarane nganti jam siji lagi dagelan. Diapusin neh ya. Santai ae dulure dhewe ae. Lho iki kancaku donong dia cah. Aku malah tak pikir-pikir kaya Andi nek ape mangkat TPI kok cah. Wis santai ae. Jaga desa supaya ora ana maling. Pamriye malinge nek roh aku ben do wedi. Rano kancane ra enak-enakan rokok iki aluan. Aduh, aduh ya Allah lho. Sik ah. Ki dilah kok malah dadi peteng iki. Santai ae. Kim, ayo dondang jaga ngubengi desa Kim. Lah iya ora ngono ndang teko.
Mosok sih wong jenenge rondo kampung iki kudune koncone akeh. Ngeniki jarene janjian jam siji ketemu nang kene malah kowe gak ndang teko-teko. Ngeniki rak macem. Kingko bapakmu kandhani dulur-dulurmu sing iki pas rondo dina iki kandhanono. Mergo kahanan lagek-lagek rame. Mulane kudu dijogo tenanan. Emang gawe rokok por. Mosok sih dagelan nek ditoni ngene iki to. Eh ra jalukane dulurku wedok mak sri ra ono iki. Alhamdulillah. Aku iki dadi wongku jarene kondang-kondange wong ora tau wedi bangsa ngonoan. Malah barbarane kowe sing wedi aku. Oh alah. Kere-kere setan kok wedi karo wong iki lho. Ngene iki lho aman aku. Iki mang rumangsaku rak rokim apa sendor lho barbarane kok malah mbok aja ngono tok. Lho kemang gak lunga. Mas aku lunga. Riwas aku mlepok iya. Dian rokok. Rokok lah. Jangkrik. Saiki wancining lilir Monata. Wah. Mbah Moko limang wis jan elek antenan. Lho janjian jarene jam 12 moro rene kok malah ra ono mecungul. Ngene iki aku dikon ning alas dhewean ngene iki. Oh alah ya ya. Eh bot-bote oleh kewajiban kongkon rondan. Rondo kok rondan ya caca. Angger kakean mangan gedhang yo ngene iki aku. Dikongkon rondo kampung ben supaya kampunge aman. Tapi kok awane kok anyepe ngene cah. Eh ya wis tak lakoni sing penting kan kewajibanku wis tak ayai. Yo yo, wuluku kok menggring kabeh ngene. Yo yo. Alah laleri kok yo ngrubung rumah saku aku mang yo baratus. Yo yo iki opo le? Yo yo. Lah. Sing banter masuk. Iki ndak apa lah ya ya. Mbah Mogol mesti guyon no. Bapak Saipul ati Bu cekel iki nek tangi terus piye? Kowe, Bro. Diangkrek. Pocong, Bro. Kowe pocong? Yo, Bro. Aku ora ngerti ya, cah. Mulane ambune kok amis ngene. Kowe pocong tenan? Iya, Bro. Kowe gak wedi. Nah carane wedi piye? Ayu wae. Marai le. He pocong iki gwendeng e. Ana nek pocong wedi karo menungsa e. Eh, cang pocong. Eh, Bro. Eh sing mlayu ki aku goblok. Kowe iki tak kon marahi kok malah kowe sing mlayu. Aku tak mlayu ya. Diangkrek lah yo yo dagelan kok ditoni mengkene lah lah. Aja ganduli ayo yo. Ya aku tak mlayu aja. Mlayu muka apa ne? Bar bodho. Alah malah mbok patuhi ne dede. Aku ki wis wedi malah.
salah apa? Monata. Ya ya diangkrik we mirono ya. Ya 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 ya. Tuti aku lho kok anjek nang kene ne ya lho mosok wong wedi iki terus mloya mlayu gur anjek tok iya toprake nang kene Kim Kim Dar wis tau iki kaya ketoprak kawak iya Gusti. Alah, ya. Eh kaya ketoprak kawak ae terus tabrakan bokong ngene. Senenganmu get-geti wong. Aku iki wis wedi malah mbok wedeni neh lho jajal. Palapa. Aduh aduh. Alah ya ya. Sing milih lakon iki lho sapa ngene lho jajalan. Yo yo lagi iki aku sak umur-umur didoi mengkono iku. Lah iya. Raine kok ajur mumuri mendak ketabrak truk ngono. Lho sampean ya roh mang. Eh udelem ngono an. Ya roh wong aku pisanan rene malah tak kei rokok-rokokku diudut kok. Kowe lah ya roh. Aku ya roh e, Mbah. Wah, rupane sremuk wis. Amit-amit jabang bayi, jabang bayi. Lho, lah apa kok amit-amit jabang bayi? Aja nganti aku ditemoni ngono neh. Lho ora ngono wetengmu kok mbok sing kebuk iku lho nek upamane wetengmu ana bayine mbok kebuk amit-amit jabang bayi lah nek lahir ndase lonjong no piye? Oh iya ya. Wah kok iso. Ya maksud iki anak turunku aja nganti diroi mengkono neh ngono lho Mbah. Aku lah ya ngono aja nganti anak turunku dong ketemu bekakas ngono iku mang. Yo, ngono iku mang ndak doyan sego ta ora ya? Lah mbah mang rambut takoni. Lali ya. Wong aku nek tak pikir-pikir jebule gawean jaga rondo iki ora enteng ya Mbah. Lho. Abot ya jebule. Sing kandha sapa kok ora enteng iki? Nyatane. Jaga desa iki wong-wong akeh kok ora enteng iki lho. Gentenan padane bengi iki tugase sapa, RT pira, sesuk tugase sapa, RT pira iki ra kudune wis ana jadwale. Lah ana jadwale ya ana jadwalene nek terus didoi mengkono iki apa ya ora? Iya. Mangkelno ati. Neng aku ya ora apa-apa, aku sak ora-orane ya wis seneng, Mbah. Lah kok ngono. Tak syukuri nyatane ya alhamdulillah kowe ora ngerti. Perkara apa? Loh, desa kene iki sak joge aku diangkat dadi jaga kampung. Aman. Aman saiki. Maune sak nyuwun sewu, sak urunge aku jaga iki maling pirang-pirang. Iya piye? Loh, bareng saiki aku sing jaga aman. Loh. Maling siji ra ono. Lho, lah kok iso ngono perkarane apa? Ya perkarane aku kan malinge dhewe. Dadi aman ngono lho. Oke, Reo. Wong ki aja kulino apa kuwi nyilakakno tangga teparo utawa ngrugekno tangga teparo. Ngono lho. Gak oleh ya. Ya gak entuk. Lu wong budidaya nyambut gawe dhewe. Ana patokane kae lho, Kim. Patokane. Waton tangane iki gelembegar. Insya Allah bakale entuk kaya utawa entuk duit iku kena nggo paugeran sapa wae angger gelem tangane mbegar ku mesti entuk duit contoh Mas Andi sing maune ra reti gawean saiki bareng nyambut gawe ngono urusan iwak tangane mbegar entuk duit. Dadi angger tangane mbegar mesti entuk dhuwit. Ora percaya. Lho ngeyel nek dikandani kowe iki ora percaya. Apa wae wae apa Kim angger tangane gelembegar iku mesti entuk dhuwit. Ora gugu. Lho kok ora gugu? Alah iki nyatane ana tangane mbekem ya entuk dhuwit. Ora ana nek tangane ndekem terus kok iso entuk dhuwit kuwi entuk dhuwit piye? Bayarane malah meliatan. Ora percaya. Lah iku petinju. Lah aku tangane mbegem kok bayarane jutaan iya. Meliatan. Iya ya. Lah iya kok. Kok tinju mesti iya ngene ya. Ana tinju tangane mbegar ngene. Ana.
nek wong tinju kok tangane begar ngene rak malah kaya banci didai. Lah iya. Iya iya. Petinju ke tangane bekem ae kayane pirang-pirang lho, Mbah. Yo sing tak karepno iki ora kok perkara dono petinju. Patokane iku aja nganti kowe linggah terus. Lah kowe tengok-tengok linggah ya ora bakal entuk duit. Ah, sing kandha sapa? Dadi angger linggah tengok-tengok malah ora tau entuk duit. Alah, iki ana linggah bayarane ya puluhan juta. Ngeyel, ngeyel. Ah, ngeyel sampean. Kowe sing ngeyel, ora ana nek wong linggah tok kok entuk duit iku. Ana ya, Mbah. Apa iku? Lah kuwi dalang iki. Dalang Anom Surata ki entus ruwae iki bayarane sekali mayang piro? Kuwi gaweane tumon ngadeg ngono. Linggah ya? Linggah karo ngabetno wayange bayarane puluhan juta. Angger dalang linggah ya? Lah iya, ora ana dalang kok. Weh ya, weh yo. Sekondo sapa? Aku iki wong tuwa lho kok malah mbok bantah terus. Maksude iki kowe gelemo budidaya. Sapa ngerti nek kowe budidaya sesuk iso entuk duit. Nek entuk duit kena nggo nyukupi keluargamu ngono lho. Ora kok perkara linggah, ora kok perkara tangane begar. Lah wong rejeki kuwi sono sing ngatur kok bingung lah opo le Mbah, Mbah. Kok iso? Nek kaya aku niki wis santai. Alah, ya nyuwun sewu paribasane ora ketang piye delok meneh iki kan wis wayahe preinan mergo sasi poso. Sasi poso. Iki aku wis duwe bisnis kepenak. Bisnis apa? Sampai ra ngerti. Aku apa di anu kok aku pengen cita-cita kok le. Cita-cita apa? Sasi poso tanggapan rodok sepi. Ah gampang aku. Aku apa? Sa apa? Apa melu andi ayo. Lah apa? Kelompok no iwak. Eh alaning TPI. Alang-alang. Alang-alang. Alah kayane sepiro. Pena iki malah melu aku Mbah sampean. Loh. Sok nek posonan ayo melu aku neng gogonanku. Usaha kepenak. Aku lah iso. Iso. Ini nyuwun sewu. Mbokku kan untune merongos. Nah, iki. Iya kan? Iya. Iki wah kesempatan Mbah. Poso iki rencana arep tak bukakno warung minuman. Loh, mbok merongos? Iya. Loh, wah manfaate akeh lho Mbah kuwi. Kanggone apa? Loh. Engko nek ana wong tuku, nah, engko ora usah tuku juplakan. Mbokku ngene ngarep lawang untune merongos gawe juplakan mak. Nah, wis. Wis ora satu ku juplakan. Ora satu ku juplakan kuwi sukses ya? Kuwi pengiritan. Ora satu ku juplakan ya? Heeh. Lah iku nek sing tuku mek wong loro wong telu lek gak apa-apa. Lah delalah nek sing tuku ku wong rong bis ngono piye jajalan? Wah, yuk. Untune mbokmu lek iso teko bun-bunan kene. Lho, ora apa-apa sing penting entuk duit akeh. Oh, alah. Ben luweh larese. Warunge mbokku arep tak tulisi. Tulisi apa? Jual es Sprit Fanta Coca-Cola rasa gudal aku. Sing laris yo, sing laris yo menawa gudal. Wong senengane ana nae. Eh, Pak Am nang ndi Pak Am? Alah, mbah golekane angele ra umum. Jare iki mang jadwale ana bapakmu barang. Ya kudune iki sampean aku karo bapak dina iki rondo ning kene wong telu. Lah iya ngene. Malah tekane siji-siji malah diroi mengkono iki apa ora? Aku sing susah nganggur kaya ngene iki. Tanggung jawabe ning aku. Kowe tak kandhani melu rondo. Bapakmu tak kon melu rondo. Lho kok malah yahene urung do teko iki lho. Bangeten kok wong iki. Lah mang mangkatmu ora bareng. Bareng apa ninggal wong? Oh alah yo. Guayane pas saiki cekelane HP lho. Mangkat sak mangkat ninggal anake. Lah terus iki mang le bapakmu mangkat apa ora? Yo ketoke mangkat mau. Lho, lho ndak mati kowe. Diangkrik iki. Iki mesti tekon neh iki kok. Lah aman iki. Wong lore kok. Ndak. Iya, iya. Apa ngene iki? Wis saiki dok. Do wani-waninan iki. Ngono. Nek ana kudu dijuwotosi ae. Tekat-tekatan, Mbah. Tekat-tekatan. Mati ning kene ya lah. Lah iya, tanggung jawab kok. Tanggung jawab. Nah iya. Angger teko kene, ayo do diajar. Lah iya wong ngene ku medan. Lah iya. Mati we. Bokong we. Loh, loh. Lah kok kowe? Loh kok kowe, Pak? Loh, lah dagelane pira kok aku kowe? Dagelane ya telu genepe aku kok iso gegerem lho. Loh, loh. Iki ngrembug rondo kok. Iki ngrembug rondo re. Loh, entuk rondo pira? Jaluk cok aku. Lah wis tak wenehi mbokku lapi ra gelem. Kegeden.
aku karo mbok lampir ra padha karo iwak paus gelutan. Wong kok senengane. Wah, masaku kira kowe to, Pak. Rumangsaku ki mau ya gak kowe lho, Ndor. Aku rada meriang. Lah terus mulane aku kudungan. Lah kudungan kok delalah sarungmu kok ya putih lho. Lho, medeni wong, Pak, Pak. Lho ya Allah, iki mang mori ning kono mang tak nggo. Lho iya, kan? Iki balekna. Lho ya balek kowe kok iso. Lho, kok mbok cekli kok. Lho, iki mang aku ra liwat kuburan. Lah terus buatin ku aku kuademen nyaut nganggur iki mori sing ndek awan turane wong mati kok kok. Wah wah. Ya Allah Gusti, Gusti. Gayane kaya kendul-kendul dhewe lho. Masa memang liwat kuburan? Iya, ora percaya. Lho, kan ora percaya. Lho, kuburane iku ning prapatan Karangboyo aku liwate metu rene. Dadi gang 500 meter masam ngenyek. Wong kok senengan. Kendel-kendele sak donya iki karek aku tok. Ah, ranggugu. Ora percaya. Nek kowe ada apanya lele. Kok pendel kendele wong sak donya. Buktine apa? Lho, saiki ngene. Buktine piye yo, sing ben kowe percaya. Butuh bukti ben aku percaya. Ngene ngene ngene. Aku tak amek patok ning kuburan. Lah, nek iki iki. Iki lagi percaya. Iki aku lagi percaya. Oh iya. Sip, kowe gen percaya. Heeh. Aku amek patok ning kuburan. Lah. Tutno. Loh, loh. Ya mah, ya ora buta. Lah engko nek aku nemok patok ning dalan, ya ora iso. Ya ngene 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 ngene. Kowe nek ben percaya, nah, golek saksi. Saksine wong pira? Nek wong siji iso tak bodoni, tak kei dhuwit engko muni yo ngono yo. Iya. Nah, lah kudune wong pira? Ya wong 8 apa wong 10 ngono. Dadi gemberutuk nyekseni aku. Kuburan. Wong ada gayamu aku jenenge ya ora kendel kok sombongmu ora karuan rambunge kok mbok kon ngancani wong 8 apa wong 10 nek tau ngedusi wong kecelakaan kocar kacir gak tau ketau ora ora tau kowe tau delok ning YouTube aku tau delok Gusti Gusti ning aku sih yakin gak percaya nek kowe iki kendel lho ya ngenyek kendel-kendel sak donya. Oh no, wong kuburan modern ni lo tahu mendem kuburan, mendem mayat neng kuburan, kuburan wong itu tabrakan, mati neng nganti digawa mulai kan nganti setengah pitu bengi. Oh, diterus no? Ya terus no, bilang kok rasa diterus no, tak dipangan kiri wong tatal kabeh, celaka najur mumur dikukup terus di buntal mori moncote yo sampai naik yo kalau ngangel lo, dilembok no neng kuburan ni nganti setengah 10 mergo gekne uang kuburan blablablablab moden do lunga wabeh aku ning kono ngantek esuk piye lah apa keturu kok bet ana masam palapa palapa macam wedi aku ora wedi aku ha alah lah paling HP ora ngguang HP dek mang HP ku tak jupuk ndara kowe kapok kenapa orang ngono bapakmu sing dirembuk kok rondo terus to? Lah iya ket mau kok ronda-ronda lho. Ketoke kok hobi lho. Ya iya, lah oh. Terus pamane entuk rondone terus mbokmu kon lha opo? Pak, lah saiki momo sampean lakone entuk rondone mbokku nasepe terus piye, Pak? Lho, nasepe ya padahal ya. Tak kon nunggoni ya. Mbokmu wong tatak-tatake menungso, Pak. Tenan. Ngono. Lho, aku seminggu nggawa rondo telu mulai. Wah. Tenan rondo royal. Wis ngene, iki api-api anaten. Upama sampean arep golek rondo, aku setuju. Ngene, gak usah omongno bapakmu. Cah wedok mau? Iya. Lah aja jar. Wayu lho, Mbah. Lah iya. Bapakmu aku ae pengen kok. Lah iya, bapakmu ora usah omongi nek perkara wis doa. Paron. Pak, upama entuk rondo ayu ngono ngene iki, Pak. Alah, bapakmu aja omong. Ora usah diomongi. Iya lho. Engko gentenan karo aku. Emoh bosok ngono. Lho, ora gentenan carane ngene. Nek bocah ayu ha, gentenan. Senin Selasa Rebo aku.
Kemis Jumat Sabtu aku, Minggu gue. Dandakno maksudnya. Karek bosoknya mbok kan mana tetar ini, Bang. Aja andakno bapakmu sumpah lho. Lho. Bocah wayu nek wayu yakin lho, Pak. Montorku ngodol. Dom wong loro. Montor endi? Ya gak duwe ya. Lah kira di motor kok iso. Wis mbareng dengah montore sapa dolah ngono lho. Santuk. Wong kuwi karo aku iki tukang jaga ben ra ono maling lho. Malah kok kejak maling dhewe. Engko aku nek mbok di rondo iku patok kuburan tak jabute tak dole kilon. Muatok kayu jati lho, Gol. Iku kena nggo sikilan meja. Mu aku tau nganggo patok kayu jati. Tak nggo sikilan meja-meja bengi-bengi mumpul-mumpul ngene. Meja aku kok, Gol. Piye iki? Ya kari kowe wong kowe anake. Ya nek ancen setrahe bapak gelem ya ora apa-apa. Dilungkas sak tebuku panen. Lah iki. Kowe golek walang. Gandeng, gandeng jenenge apa? Wis delok kan sak tebungmu panen. Panen. Lah terus aku golek walang. Gandeng jenenge apa? Tebuku nek panen ben ora dipangan walang ngono lho. Ya. Urung mbok cangking kaya ember. Lah ya rumangsaku ra seso nek panen tebu kowe tak bagi. Ya. Ora kok malah. Lah tebuku dhewe ora mbok bagi piye? Ya ya wis. Maksude kowe nek wis panen tebu, ya aku bagi. Ya tak kon bagi. Ya tetep tak bagi ya. Lah kene cocok. Ya, ya, ya. Dulur dhewe nek wis sak santai. Ana nek sitok ndere wareg kowe no sak lonjor pangan dhewe lho ya. Jombo kene nongkrong. Lah ya. Ya wis ya wis. Ya tenan. Aku ikhlas. Wis kenalno kowe lah ra popo. Wis ora popo, Pak. Wis santai. Aman. Ngene engko mbokem kandhani anu oke obat curut gen guser-guser gen ora tangi-tangi. Ngono ku jenenge anarkis ya aja go Pak. Wis ora bakal tak omong mbok, wis aku ikhlas waton sampean seneng. Ya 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 tenan lho ya. Iya. Asli iki. Iya. Lah bocah nang ndi? Ya aku tak paranane. Tak paranane karo Mbah Mogol. Nek kursi Pak Nokos. Ki megak mung help nomor HP piye? Aku ora nggowo HP. Lah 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 ngono ku ndaran jaruk nomor. Wis lungo kene. Masa maning kuwi Pak. Lha opo? Sikil bojok ini. Lho yo. Sorry. Iki dah meja sikil kok patok kuburan iki. Mumbul-mumbul. Eh tak paranane omongane. Iki parani iki. Ngono. Ya wis sampean ning kene. Tak paranane. Bocah iki isinan. Oh yo ijeng-ijengane yo tetep ana yo rada teles yo. Lah iya. Cemplung peceren iki. Tegese rada teles iki rada anyaran. Oh lagi ditinggal bojone. Ya ya ya, coba nak kursi sini. Wah, iki. Ah, bener jengene jarine wong tua-tua ya. Apa? Ngipi nek dirubung genok. Ngene iki nek ra anak sing gemati karo wong tua ra mungkin kaya ngene, Pak. Tak bela-belani tak pekno kursi. Perasaan kok gak penak. Ora ono perasaan gak penak. Wong jarine kowe kepengin kenal. Ya ya ya. Aku mang rak wis ngomong karo Rokim. Ora sak kandhani bapakmu. Ya ya. Lho, lah kowe kok malah njaluk? Ya ya, ono padha-padha wonge kok nyanda. Kowe roh ya kok iso. Bocah iku isinan. Terus lah, raimu tutupi. Ngono, Pak. Aku kaya ustad. Ustad sapa? Ustad Mujair. Iwak iku. Iya. Ya wis ya. Ya. Kip. Yes. Mang parane nanti bocah e. Parane ya Ron. Ah, parane Ron. Tak paranan tak kandhane tak kene rene. Gate iya. Iya. Lah kowe apa nang ndi? Lho, jare mbok kon marani. Oh iya iya. Jaga nek menawa ana petinggi ana manu liwat ngojak balik ya. Ya, cocok. Aku nek lagi jagongan ora ape nak diganggu. Nah. Wis ya. Ya. Tak paranane. Heeh. Perasaan kok gak penak, Cak. Mau sampe ketemu Rondo kok deg-degan ngene. Aku biasanya orang terima rondo, rondo anak pot songolas itu ya, sehat orang ngomong. Lho, tukang diselai gua blok ya kan. Ada dagelan kaya rehan ya di patah ini ngene. Eh, nampaknya nanya-nanya kok yang dulu agak roh diriku. Lho, diwis teka ya. Minyaknya. Umumnya aku nek gaul cah wedok nom itu ya paling gak Rexona. Sing rodok mentereng sithik iku Rex Fasil ko Jerman. Rodok mentereng nek Remason. Ramasane. Dek
Iki bener kowe sing teko? Iya. Perasaan kok gak enak ta. Ligeh kene lho, Dek. Ligeh kene, Dek. Kowe jarene isin. Aku tak gak ngingetno lah nek kowe isin. Aku lah yo isin kok, Dek. Aku Joko lagi telung jemuah iki, Dek. Dek, kowe ijeh perawan apa wis duwe bojo? Nek wis duwe bojo demek dengkul, nek isih perawan demek sirah. Aduh. Diampot nek. Ono dek perawan ngeplandas iki perasaan kok udah dirapain aku. Oke, cek perawan. Dek mang omongane mogul karo Rokim dek rondo. Oh iya rondo. Eh perawan, ya bener ae menawa duwe bojo lagek sewengi urung diapa-apakno terus ditinggal lunga kan rondo. Ning rasa perawan. Ning ngono ya perawan rasa rondo ya ono. Teng wakih nek saiki. Nek sing rondo rasa perawan lu angil paling nyepet. Lih, kodong guyu lah apa? Maksudnya nyepet ning gupitan omah ning lu ndelike. Dek, kowe gelem tak pek pacar nek gelem demek sirah nek moh demek dengkul. Jari ini kaya naunan-naunan berakit-rakit ke hulu bersenang-senang kemudian remuk dasku rumah sakit kemudian iki ana dek jiwa pek pedo karo nakoki maling pitik wampleng tal-tal gak masalah gak masalah engko nek kelakon jadi ke modian modar musuh aku uwe anggeroh jaran ya iku. Dek jaran, kok jaran? Dek, kan saiki kowe wis gelem dadi pacarku. Jarine kaya ana unen-unen, sayur tanpa garam ibaratnya orang pacaran tanpa ciuman. Langit tiada bintang bagaikan numpak becak ra katokan. Loh, ya le. Nek pribahasane bagaikan orang pacaran tanpa kemesraan. Walaupun dirimu dan diriku baru ketemu, marilah kita bercium-ciuman. Dek, umpomo nyung tembung umpomo yo iso balik iso ora cara balik yo bangetan oleh ta. Aku pengen ngambung kowe oleh Dek, nek oleh demek sirah nek gak entuk demek dengkul. Waduh. Tau wedok iki ndak bekas maling piye ta? Iki ndak pensiunan. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian modiar nek diterusno iki engko. Ya wis ah. Aku nek ngambung kowe kudune merem apa melek? Nek merem demek sirah, nek melek demek dengkul. Modiar ke malah loro. Cah iki wedokan iki ndak tahu tak keloni gweteng ra ketara piye cah. Iki engko ndang apik nek ning BRI. Iki ndang cawe dok ning sor tertek neneng dik ngenane ta itu. Ya wis, aku tak merem. Ambune kok minyak gondo mayit. Oh, biasane iya ndekne menawa ben lain daripada yang lain. Corone aku merem yo ora penak ngrasakno lah nek ngrasakno ben menikmati
kecantikan wajahmu. Mangen. Asu. Laras. Engko tak ambung dhewe kok. Mas Sam ndak jengkrik iso teles. Mas Sam, aku iku gak wedi, aku iki sungkan karo kowe yo. Lele. Iki raine ketabrak truk ping pira lele karo mengene lele. Apa Gusti? Kaya melili. Lah wong aku kok mbok bodoni. Aku iki wis tukang bodoni wong telung dunya kok malah lho. Eh. Kowe lunga acok. Aku pe mbok semapet kowe. Kowe lunga. Ala ndas kok bodo rodan gedhe lha ya. Kue minggat to wajahnya, uwes awes, iya ya turu tapi sampai kowe ya, ya, pipi, jangan lah bendo tak ketekan kayak gini, aduh. Wes Kim, wes aman, wes aman, ben dinikmati. Loh, loh, nanti pakmu kok malah rentang. Wah, langsung di. Iki mang rajamu, se api ye kowe. Di OR. Ketoke kok semaput deh. Mosok, takoki lah. Pak, lelah apa? Semaput kowe. Lho. Semaput te omong. Lah mbok takok ya goblok. Lah kok semaput ana apa? Aduh, gagal. Ngecah wedok rene kok parutan sredek kok jene. Lho. Ora ngono kowe emang ketemu. Wes. Wes mbok jaluki nomor WA. Wes. Dilebokno WA-m. Gak. Lah kok gak? Ora nomor WA. Lah apa? Nomor togel. Gusti. Wah ya. Semampu tenan. Iya. Ra butuh tangi tenan. Kalau le dikai duwe Mas Andi le. Wong loro ae. Matur nuwun, Pak. Matur. Eh wong telu lho aku. Andi. Oh, apa? Gayamu. Apa? Andi. Lah wong e wis istirahat kae kok. Alah, nah, nek krungu dhuwit cepete ora ngono. Jarene mang ora wedi. Sungkan aku iku gak wedi ajrine. Lah kok semamput? Embeh-embeh kok gayane. Wong. Lagi iki lho mayit dandane antek raine dibethoti lho. Bethoti piye? Lah diagiye kok dilewer kabeh kok. Lah untune ketok iku mbah. Iku ndak mati nih, ndek mrene kena azab ilahi tau apa iku. Lah wong kowe iki ya bodho kok. Lah nek apa? Lah. Kowe ra tau dikandani Pak Yai. Heeh. Mbah Ustaz kae. Yo. Wong kowe wong Islam. Nggih. Kowe ya wong Islam. Kulo tiyang Islam. Lah iya to? Yo. Jarine nek ketemu bala ngono kuwi kowe kudune gelem maca ayat kursi. Maca ayat kursi. Lah kowe mau lali apa piye? Wah, jangkrik lali aku. Mantok wacana ayat kursi. Aku yo tau lho golek petukan gendruwo. Kowet iki niku lho. Tak wacana ayat kursi, kursi mok cilik ah. Tak wacana ayat kursi sak mejane ditakki taplak, ditakki roti, ditak sugoi wedang kopi, hormes ora ilang malah ngajak jagong. Lho iki maksude piye wong iki? Iki krembug perkara ayat kursi. Ayat kursi yo Pak. Ono mejane ono taplake.
Lah nek ketok iki nek ra tau sembahyang. Cetho nek ra iso maca ayat kursi kowe. Kok sembahyang iki piye? Aku tau ning masjid. Wong wedok dungu kok jengking tak nggo barongan guine kok. Astagfirullah Pak, Pak isini-sini wong lah yo. Ono wong adan mbok arani karaoke. Ora trimo ngono, wingi ono gelar sedadah malah ditomboki. Dikira bandar dadu lebih piye? Heeh. Tekan sing sembahyang iku yo pinter, Gol. Ono apa? Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Lho barang durung papat loro ndur ngono kok piye? Wah wah, ngene iki lho Mbah. Ngene iki lho kowe sebagai anak iki apa gak isin to? Ora mung trimo isin ya Mbah, Mbah. Mosok bapakku kok nganti ora iso maca ayat kursi kebangetan. Ngene iki terus harga diriku sebagai dagelan pondok iki piye? Jajal bayangno Pak, rebutan bayangno nek kowe mbayangno wong wedok mangke kemeng diasku kok. Lah mosok maca ayat kursi kok ora iso? Isin isin iki. Oh ya Allah. Nek kowe kowe tak muni isen iku manggone ning ndi njajal tak takok. Lho, isen manggone ya nang awak, nang ati. Ono, ono, ono isen kok ning jero ati. Layak pitik iku atine do dipangani wong isen. Ora ono. Ya ning pikiran. Ono dek pikiran isen. Lah nek kowe isen manggone ning ndi? Mata. Lah kok iso? Jajal kowe nek isen mbok tutupi apam. Isen. Ya, iya le. Berarti neng moto isen iki. Kowe nek isen ning awak, isen aku ijeh ketok tetep isen. Lah iya banget tenan lah. Yo yo. Ayat kursi kok gak isen. Astagfirullah ya Allah. Pak, Pak kebangetan lah. Iki lho. Anakmu isen. Nek kowe pancen ra iso rungokno le pake tak warai. Iku ndak wis wayahe piye kowe kuwi ngene. Lah wong ayat kursi kok nganti ra paham. Piye to Mbah, Mbah jajalan yo kelele. Kowe tak berki langgar sak tumpukan Quran kapok lho kowe. Rungokno tak warai. Iku lho, sini-sini wong. Anakmu iso maca ayat kursi. Ayat kursi ra iso. Perasaanku gak penak. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Lah gek mbukae koyo wong mutah-mutah kok. Lah kok kirok lho Pak, kirok kok ono. Ao, ngene iku ndak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Nyeluk jengene ngono genti moga. Rokim terus ae mlepuk mengko. Ya Allah Pak iki bismillahirrahmanirrahim. Apa sendur rokim mbok unggu ganggu konsentrasi jeneng elik ya. Mbok unggu terus eh rungokno baleni sik lho jeneng rokim kok elik elik lho rokim iki karepe apa rok iku kenang-kenangan rok kok Cina ndek ben metenge mboke kim iku peceren dadi rokim iku rok roke Cina kecemplung peceren kok mulane rupane lencu kaya gombal lama ora kaya cacing san. Wong kok ganggu konsentrasi ae. Rungokno. Dadi roke peceren. Ganggu apa? Konsentrasi kayak iuyah lombok brambang bawang ulek dadi sambel. Trasi ku. Lah jarene ganggu. Konsentrasi ki pikiran ngono lho. Oh aki. Aki apa? Iyo pikiran tak aki. Akua. Lho, iki tunggale. Akiu. Ya wae ya. Akiyu iku rep iku kok gol. Rungono tak warai. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bentuke kaya ndas kirik tak iso muni ngono ya gantane. Oleh ku gawe kendak piye yo gol. Sik ta. Iki anakmu. Lho kok mbak arani ndase kaya ndas kirik lho. Ya. Lah iki kirek lho kowe apa? Gak aku sing ngingoni. Wetone kan padha jarene wong-wong tuwa-tuwa kan nek weton padha kon buah ya. Lah iya. Lho tenan tak. Lho wetonmu karo anakmu padha? Padha. Jumat April. Dan ndekne aku ya Jumat April. Jumat Wage apa Jumat Kliwon apa Jumat Legi? Lho sing di anake kowe tak aku. Ya kowe. Lah kowe kok roh wetone iku. Lah nek Jumat April iki Jumat iki dina April iki sasi. Mas iki Jumat pasaran iku ya? Iya. Oh iya, pasaran iki Jumat pentungan, Gol.
pasaran kan pasar Pentungan. Enggak ngene pas anu pasar Juwono wae. Engko malah minggu ning BRI. Bismillahirrahmanirrahim. Rokin ngagal rokin terus ah. Malah didawakno rokime. Tan moko rokim iku rok gombel peceren. Ayat kursi setan wedi. Kandhani perasaanku gak penak gol. Wong raine bentuk edlah. Ana me. Oleh moto ung bilah. Bismillahirrahmanirrahim terus kok. Lah aku ya ora iso e. Lah nek mlebok ning wong kakene. Lah. Ngono. Sarupe ku, Pak. Mlebok asaku ora iso tenan e, Gol. Ora muni bismillah kusuk-kusuke ra umum. Mumpung. Wong iki lah lele, elek-elek ngene iki lho. Oh. Ora ketang sithik-sithik lah aku jek mudeng ayat kursi. Aku nek ayat kursi gak roh, Gol. Tapi nek ayat sing kanggo ngusir carane mendamaikan wong do tukaran ngene aku iso. Mosok to? Lho, palapae tau konser. Aku dadi sagase. Tenang. Saking sate. Dadi gase gak metu. Dadi sagase gak metu. Kembung weteng ku. Lah gase sate gak metu, sate gak metu. Gase malah entek. Dadi weteng ku kembung. Lah gas gak metu-metu, gak tak dubak-dubak ngene. Lu tenang. Aku diomong karo Mbah Nyai ngene. Lek umpamane kowe konser, anu kendhekne ya tau nge-MC, tau barang dinga, tau nyanyi. Delalah ana wong tukaran, ana wong tukaran. Kowe nek ndampingi anakmu tulung. Wacakno ayat iki insyaallah wis ora ngarah bakal do tukaran. Iki cocok iki nek kanggo tenan. Mergo aku rak kulinane ngopeni wong akeh. Oh iya, wayah taman dolanan ngono kae, dangdut saking asik-asike. Saking padha nganu ngombe banyu pekok. Wah, banyu kok pekoki banyu apa to? Lah banyu regane larang mari ngelundas edo diombe kok. Aku entek rong gelas sok gol. Apa iku? Aok. Aok iya betul. Aok iku apa? Aok ya tunggal anggur merah karo bir kilin sak pitunggalane ngono. Kowe kok apal? Apal wong aku bekas mantan pan. Bakul jajalan-jajalan. Jajalan piye, Pak? Tungokno yo ana wong tukaran ana wong tukaran krutuk wacana ayat iki iya terus do meneng alah wis ora ngarah wani berkutik jajalan pamane wis lagi penciring-penciringan langsung engko tulis aku tadi aku ben iso hafal rekamane aku ora iso nulis ngono kok iya ngedi rekam bismillahirrahmanirrahim kok rokimne oga iki rokim dhewe ne iki gak gas kok gol. Mungkin dia mangan rokim, muak bobok ngajak kursi kok nganggur rokim terus. Nah, mesti harus diingat-ingat saya. Bismillahirrahmanirrahim. Mus sama tukaran nginget no saya. Wow. Bintang polisi bintang domlayu. Serang arah nunduk gendut. Maksudnya piye? Hei, ku ayate. Ayate mau? Alah, dungokno. Panik dobel tel langsung macakno. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ngompong isi bentong Melayu. Alah. Ya iku ya tunggal e. Aku ya ora karepe nek iku. Apa? Oh, wong polisi, undangno polisi. Hah? Iku lho dungum kok iso aneh-aneh iki lho. Lho. Lah iku mau iya. Ndih, ora mbok ah ya Allah. Alah. Kok nundangno polisi? Lah mau apa? Undangno polisi. Ngene lho, nek ayat kursi kok jarene tak jebul cekak ae. Iya. Kursi yu'u samawati wa malfirat. Setane lunga. Berarti gunane ayat kursi kanggo ngilangno setan.
angger setan teko diwacakno ayat kursi mesti setan lunga tenan iki lho pokoke angger magebokan karo setan ayat kursi berarti kabeh ae yo sing ana hubungane karo setan iki nek diwacakno ayat kursi mesti setane lunga ndelalah kul ndelalah ndelalah bojoku setanen nah piye iki wacak no ayat kursi carane piye Mbah terusan ya gampang malah carane ayate inggirno kursine cekel keprukno ndase bojomu ha iki mari mari sip matur nuwun tak muleh aku lho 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 apa lha apa ya ya iku bentomu ya mbok mbendang mari seneng nek mbokku klenger lho setane berarti ilang jogel nek wis kelang ilang. Oh Mbah, Mbah lo bapakku ku wong bento ngomongi ngono ya ditenot tenan kok. Eh, ayat kursi kok. Ayat kursi nek kursine mbok kepuno mbokku, mbokku ya mati. Ora iso urip meneh. Tapi kan gak setanen ya, Gan. Iya. Piye ta iki? Wah. Lah timbangane setanen, anggar teko omah dhuwit ora tak kei. Hah, kowe aja mulai tak jahitno. Ngono. Wong kok ya ora ngono. Mulane babab kaya ngene iku aja nganti wedi. Kowe karo aku iki menungso, jarine menungso iki makhluk sing paling sempurna. Oh iya ya. Aja gampang kena godho. Iya iya. Ya ta? Ora wedi? Gak. Ya wis. Iki engko lakone bendang tuntas. Oh, iya, mergo iki mang lekase sore. Sore. Ha nggih. Spesial kanggo dulurku wedok mbokku Lapi. Lapi. Saha anakku lanang Mas Tris. Mas Tris sing lagi seneng ati. Oh nggih. Dina iki nyelapan putrane mau yono luaran lah iya toh sore mau ujare Mas Tris mas bape biyen nalika kawinan kae pokoke anggere aku ndang diparingi putra gol ndelalah kok lanang kowe tak tekakno meneh iki wis keturutan ujare ngono piye ogak lha ujare piye ujare mbok Lapi ngene piye muga-muga nek putuku lahir lanang ndase ora kaya sendor ngono. Landase ora kaya aku terus diwari no. Mosok cara ndase putune kaya aku ngono kaya apa ya. Lah lah Mas Tris mesti ora nanggap kowe ndelok aku terus ning anake guyu terus nanti. Ya wis keturutan kabeh. Nggih amin amin. Niate wis kelakon muga-muga kari slamete. Amin amin. Amin. Ponak aku kari sehate dadi keluarga sing bahagia mulya mulya kene kakek-kakek lan nenek-nenek. Amin. Tambah donga siji muga-muga Andik ndang duwe anak. Eneh. Lho sesuk nek duwe anak kowe ditimbali meneh. Andik endi bojo piye? Eh? Andik wis ndek bojo. Oh, wis. Bojomu ya wedok, Ndik. Urung duwe wedok, urung duwe wedok, urung duwe anak. Lah iya. Mas Andik dongakno ndek anak. Lah iya. Den nular karo Tris ya. Wah, amin anak iki seneng. Kasih le. Heeh. Lagu spesial ben iso kecekel kabeh lagu. Oke. Okay. Yang orange. Palapa. Lek to. Heeh. Apa le? Oke, tak kasih dangdut nopo campur sari. Iki dangdut. Anak-anakmu saka RGS lali to. RGS. Oke, oke. Sing isih pinarak iki mang kanca-kanca Kudus. Heeh. Tayu, Mit. Tayu. Kajen wis do rawuh nek wis do kondur. Wis do kondur mau ya sore. Wis matur nuwun, wis melu gregena acara Wahyu Manggala Pendak Pentas Demak Jepara wis do bali mergo jarak jauh. Mumpung ijen sore dadi ado-ado do teko ta iki Mas. Mas sapa mang sing konjo para fan anyar Wahyu Manggala. Pecinta PLWM, pecinta ledek Wahyu Manggala. Wah. Wah, saka Jepara sing kon Demak mang yo enek apa? Sonan Bunang barang itu. Iki kok ngono fane Wahyu Manggala ki ado-ado. Do teko kabeh ta, Dok? Mas Gatot jarine ya baru trabas ning urung tepung sampean. Oh iya. Tapi wis tau ngerti apa jenenge komunitas ya ini. Iya. Oh gitu. Iya. Ya wis ini spesial untuk ono sing paling adone iki mong gitu. Wonten paling adoh men. Kondi. Kok ngening. Ngening iki ngene ae lho. Lah metune Rembang kok, Cung. Waduh, Rembang lasem tuh. Surabaya balik rene numpak pesawat pesawatnya bane ngobos nek kira ngono BRI hafal ngening kok ya hafal lho aku tau dadi RT ne dhewe-dhewe iya Mbak Atri apa le saya kasih satu lagu ada Mawar Putih saya spesialkan untuk yang berbahagia yang lagi dikasih momongan Mas Tris
biar keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Maka saya kasih ada satu buah lagu, Mawar Putih. Mawar. Sudah ada mawar merah, jangan cari mawar yang putih, atau udah ada mawar putih, jangan cari yang merah. Artinya udah ada cinta yang suci, jangan cari yang lain atau cari masalah. Oke? Okay? RHS Shooting Production, terima kasih. Badrus Audio, coba kita persembahkan untuk tamu undangan satu buah lagu, ada Mawar Putih. Palapa. Sudah ada mawar putih, jangan cari yang merah. Sudah punya cinta suci, jangan cari masalah. Mahkota cintaku berikan, benang sari janganlah bimbang. Thank you.
putih. Udah kita persembahkan. Di support karo dulur lanang. Sing isih pinarak jebule ana Mas Catur Didi. Nggih. Mas Wahyu kanca WML Mas Wahyu. Pak Ijo Edan. Iku Pak Ijo Edan. Pak Ijo Edan. Nyupal apa? Oke, sing sing irenge sapa? Pak Ijo Edan. Tawane omong ya anak. Matur nuwun sedayanipun. Mak Lapi matur nuwun sepurane ana luput ana salah. Wes pokoke podo selamat e kabeh. Nggih, nggih. Katoke lakon monggo.